kabarmu saiki? Bahagia tur kae. Nek sesuk kowe nangis mergo wong liya, aja bali meneh nang aku. Sikep siap kelangan pengarep-arep. Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti, tak tulis lagu nggo kowe, muka-muka FYP kowe iso melu rungokke. Fotomu isih tak simpen, ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu raketan sedelo neng mimpi ya wis rapopo. Nganti tekan saiki kowe neng ngendi aku ora ngerti. Kowe neng kono ya mbok karo sapa, aku neng kene joko ati mung kanggo kowe. Yen ngerti lorone koyo ngene, ora bakal mbiyen tak tinggalke. Ambo opo wis salah, aku tak sing ngalah. Ben hubungan ojo nganti pisah. Yen se ono wektu nggo ketemu, pisan wae tak sikep awamu. Omong aku lunga, apa kudu bertahan? Aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Burri Salawes Wasdai. Nganti tekan saiki kowe ning ngendi, aku mbok ora ngerti. Kowe neng kono ya mbok karo sapa, aku neng kene joko ati mung kanggo kowe. Yen ngerti lorone koyo ngene, ora bakal mbiyen tak tinggalke. Ambo apa wis salah, aku tak sing ngalah. Yen hubungan
sambutan paling meriah buat Kurdi Salebes. Piye kabarmu saiki?